Mergo gamelan ki terapi. Oh, iya to. Iya, gamelan kaya orkestra terapi. Bocah cilik lahir cenger kuwi nek upama dikerep dirungokke tembang musik-musik orkestra ki otake cepet banget berkembang. Cara berpikirnya cepet. Oh, kejaba kaya aku ya dirungokke uyon-uyon. Oh, mula arang-arang wiyaga kok lara ning panggung. Oke. Aja salah. Heeh to. Ngawur ora terus krungu gamelan kok wiyaga ora ana sing lara ning panggung. Pirang-pirang. Oh, ayo. Ane sing panggung ya nom-noman nyuwun liwung. Heeh. Mbah kaum e. Ha iya. Ya. Nek kula karo nekuli. Iya. Iya wis kuwatir ora. Ora obo sasake lho, Mar. Ora. Ngerti-ngerti. Mangu wopek sih manyu ora. Tratapan aku. Wis tuku ki wong cah pinter kok. Enten apa, Ndara? Wih, ngandel ora? Gawe tratapan. Dodo kamu ki ora sero-sero. Aku wis arep nabuh. Ora memperkeruh suasana to. Wo, berarti kowe lunga nggawa tas kae to, Gong. Tas go ngembleki ndasmu iki. Kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan. Den kula ora teng pundi-pundi. Terus, ajajake ning warung. Wo. Kowe krungumu apa? Tak longgo warung wadukmu. Entekno aku sing bayari ngono. Gong, kowe iki dalam bahaya ora lucu sik to? Iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sak penake dhewe. Kowe iki didepi keris ngono kuwi. Nek Ndara Janaka nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kok longgo warung. Ngosmane kok nek warung tenan aku kandhani, Gong. Tru, iki kondisine genteng lho, Tru. Ora glece sak penake dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusakane nganti aku disuduk. Mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sampun manjinipun gara-gara tit pas. Tot. Tabuh kalih. Wah, jane ya luar biasa. Petro menika nuwun sewu menawi dikon ngepasaken jam kok ya pas tenan. Jam 2 tak gawe gara-gara ya jam 2 saestu sampun titiwanci tumapakipun gara-gara. Matur sembah nuwun dhateng wilanting pakurmatan panjenenganipun Bapak Purnomo SS Sukasambel. SS Bapak Purnomo SS dan Ibu Sri ingkang sampun kepareng nimbali dhateng kula supados sowan wonten ing mriki dalem mriki acaranipun tasakuran kelahiranipun putra ingkang kaping kalih panjenenganipun Bapak Sanda AWH dan Ibu Rika Lestari lan ugi nyuwun ngersanipun Gusti supados gerahipun panjenenganipun Bapak Haji Purwanto Sudira pinaringan dangan pinaringan sehat pinaringan waras saking ngersanipun Gusti ingkang karya jagat. Matur sembah nuwun Pak Purnomo tasih kemutan kalian kula wis tak enam-enam tak batin-batin kok panjenenganipun Pak Purwanto Sudira kok dangu mboten nimbali kalian Petruk jebul pinanggihipun panjenenganipun nandhang gerah. Mugi-mugi pinaringana bagas waras pinaringana sehat diteruske putranipun anggenipun ugi sampun kepareng nimbali dhateng kula wong salwangsel anggenipun Bapak Purnomo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan tasih emut kalian Petruk tasih kemutan menawi gadah sederek ingkang saged nggelar kelir kados mekaten. Tumuli lajeng rawuh wonten ing panggenan kula. Matur sembah nuwun Pak Purnomo. Sampun saged dedana dhateng khususipun para pamirsa sebatipun dono raos. Mugi-mugi anggenipun sami mirsani pegelaran menika saged damel bombong bingah remen penggalipun menika tegesipun saged dono raos. Ugi dedono dhateng anak yatim.
Inggih menika kula. Kula niki wis ranti bapak dadi disebut anak yatim. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan badhe tumpuk mati mbun timbun. Badhe tumpuk mati tikel lintu rezeki ing panjenengan sampun paringaken dhateng sedaya kemawon. Anginipun sadian mobil ya ndang apik kabeh. Namung kula nuwun sewu. Sesuk nek kira-kira nggon aku ki rada bobrok arep tak ijolke kagungane Mas Purnama wong ya sediane ya akeh. Tahu Petro dipuntari badhe lintu menapa, Dik? Badhe lintu menapa? Robicon. Wontenipun Robinem ayo sesasida. Mboten siyos. Matur sembah nuwun. Nembangan sing kepenak. Suka-suka parisuka tetembangan. Sesuk gamelane dilaras dina sewengi dienggo meneh. Kaya limane wis kaya ora pati opleng. 5 karo 1 wis ngedune nek ra ngunggahi. Ora apa-apa sesuk dilaraske meneh. Suwe-suwe mapan terus ngomah. Ning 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 nong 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 nong. Nah. Ning kantoriya latrang kecolaras lindro madat songo nenon. Coba sing kepenak sing kira-kira nganggo mikir. Nah monggo tak bukanane celuk monggo sak ramban kemawon dawahaken srepek tak ngundang Kang Gareng karo Bagong ndak ora ana sing dijak omong-omongan. Gendinge kantoriya wong kowe urung etok, Bagong ya urung etok, arek kancane sapa ora ana ya wis nenembangan dhewe. Tembange apa iki mau? Aku nek jenenge ora pati apa. Gondoriya. Wah, ngawur ora. Oh bener kaya ya bener wis ora ngawur. Oh ya mencla-mencle ora. Ha iya. Apik ya, Tru? Ya, aku kelingan lho, Reng. Kelingan zaman kapan? Kelingan panjenengane Bapak Purwanto Sudira, Pak Haji. Heeh. Nek nimbali awake dhewe ning Condong Catur mbiyen, wah, bola-bali ning daleme ning kampunge. Ah iya. Tur panjenengan iki seneng karo tembang-tembang Jawa sing klasik. Mbok menawa iso dadi srana nggone Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya. Dicaosi tembang klasik, Tru. Ya, men dinggo penyedap rasa. Ha iya. Mergo gamelan ki terapi. Oh, iya to. Iya, gamelan kaya orkestra terapi. Bocah cilik lahir cenger kuwi nek upama dikerep dirungokke tembang musik-musik orkestra ki otake cepet banget berkembang. Cara berpikirnya cepet. Oh, kejaba-kejaba ya dirungokke uyon-uyon. Oh, Rungokke uyon-uyon utawa tetembangan kuwi ya bakal mekarake cara berpikire si anak.
Ning tukoke uyon-uyon wae lho, Tru. Iya. Tegese ditukok uyon-uyon iki tukoke kaset uyon-uyon mergo ning kaset uyon-uyon iki ora ana swara wiyaga. Ora ana swara. Nek nanggap uyon-uyon gek suarane wiyaga ting celebung bocah marai bodho. Oh. Mergo suarane wiyaga ki elek-elek. Ha iya. Engko ndak mempengaruhi daya pikir otak si bocah. Ki contone sing kulino krungu swara wiyaga iki. Blokane ora jamak iki. Heeh iya. Aku soalnya mbiyen nek turu ki nang panggung kok dadi jane aku urung umur krungu swara kang ngene ning kesebacut mireng. Waduh. Ha iya, kuwi iso mekarake otak. Iya, ngono ya reng. Iya, iso dienggo penyembuhan, persendian-persendian, otot-otot, kelenjar-kelenjar. Kuwi iso marai waluya nirmala tanajati dadi mawali penyakit ora betah yen to krungu gamelan. Oh. Mula arang-arang wiyaga kok lara ning panggung. Oke. Aja salah. Heeh to. Ngawur ora terus krungu gamelan kok wiyaga ora ana sing lara ning panggung. Pirang-pirang. Oh, ayo. Terutama penyakit mata. Sing nyerang secara mendadak. Iya. Ayo ditembangke reng caoske Pak Purwanto Sudira, Pak Haji. Iya. Ketemu aku mau truk wah jan wis sepuh ya paring ana sehat panjang yuswa tutuk momong putra wayah pasuryane ya ora pangling ya kerep rawuh ning omahe awake dhewe mesti nimbali heeh diderekke karo Pak Mukidi nuntun Bayu ora aneh-aneh kaya aja nglalekke Pak Mukidi ya Pamukidi iki dadi angkutane warga laras jaman semono. Le numpak karo le nyurung akeh le nyurung. Aja ngono rek. Hai is kae 300 Pak Mukidi kae berjasa tumraping awake dhewe. Wah iya mau ya teko ya crita kok. Wah jan nek kelingan jaman 2,5 juta biyen ya Mas. Ya ora apa-apa. Ya diaturake tembang sapa? Tak aturane swara kakung ya, Tru. Ya. Mas Katno. Rudira Usada. Ngaturke tembang apa? Mas Katno tak suwuni apa jenenge? Sinom Parijata, Tru. Sing kepenak wae sing anu gampang-gampang tur iso dinikmati di kalayak rame, semua umur. Heeh. Berarti ora ana tulisane 17 ke atas. Ora. Kuwi film Sinom Parijata. Ning pelok. Oh iya. Aku seneng pelok nek karo Slendro nek sinom ki. Oh. Rasane kaya kepiye ngono lho. Sing gerong Ibu Waranggana. Ya. Men ketok kompak, men ketok apik. Ya. Neno cah entas oh mak cah yo apa iki nyampar gelas no yen sing lanang seniman sing wadon seniwati kayane mlumpuk wah ya wis mesti sing wedok nyinden sing lanang miyaga bayarane dobel. Mula ya kayane mlumpuk. Ya iya. Kayane sing wedok. Ha iya. Mangga dipun aturaken Mas Katno. Menawi mboten wonten panjenengan menika sampun gotang. Sapa sing arep nyekar Sinom Parijata? Abot sisih. Waduh. Arum suarane. Oh piye? Jangan
Tur dasare iki ana sing nyuwun, Tru. Sing nyuwun sapa? Sedulurku tuwa, produser film. Mas Rio Condro. Waduh. Iki produser film nek gawe film tur ngeragati film. Iya. Aja do srek sono aku dadi artis. Waduh. Kok digeguyu? Padake kok. Anggepe adelok wae nek ora percaya sesuk. Ya anggere film iki wis ora tayang ning bioskop. Mas Rio Condro iki pancen rembugan karo Gusti Utur, bukan karo Akbar, gawe film sing bertema wayang. Weh, aku dadekke apa? Tebak. Ora sembrono. Maksude panjenengan paring dawuh ning nek mboten wonten sampeyan iki daya juale kira-kira mboten sae. Oh nggih siap aku ya. Dadi engko critane ana bocah cilik sing seneng wayang. Oh. Bocah cilik seneng wayang, terus sinau neng nggonamu diterke mbokne, ngono ta ku critane? Cangkeme ora. Oh aku ora ngerti jalur critane piye pokoke. Oh iya. Iki piyaine mesti guyu neng. Wah, pokoke iki ana sing arep ditempuh, Truk. Ya, mergo tau tate ana crita jaman biyen. Kuwi ana piyai putri sing kedanan karo Raden Janaka nganti direwangi tekan Dieng. Kuwi crita tenan. Oh iya to. Iya. Kuwi arep diangkat dadi film. Ya iso. Terus ana hubungane pegelaran wayang sing tau tate ditimbali ning makhluk-makhluk halus. Mergo Mas Rio Condro ki anu ngragati film-film horor. Oh, aku iku kudu ana sambung rapete karo. Engko ki ana kanu apa audien golek rupa wiyaga sing persis setan. Oh iya. Dinggo memedi. Dadi di sapa sing kira-kira daftarke? Aja nek parjo angko tenan setane lucu. Dhek golek guyu emin. Iya. Monggo, ya. Wong agung ngeksi setting aku meneh to saestu lho Mas menika rembake dipun dadosaken saestu. Wah, ngeleleng kowe sesuk men. Ha iya. Ngedep kamera terus. Nah, kenapa tidur? Kat. Kenapa tidak kok kenapa tidur? Mesti klerak-kleru. Wah, wis ora iso mbayangine. Belajar terus apa-apa ya tau tate dilakoni, tau dadi penabuh ya tau. Tau kon joget ya tau awake dicet kaya perak kon joget kaya wong edan ya tau. Ayo. Ayo wis. Apa-apa iki tau diselami. Monggo. Kepati amar monggo mampir mampir napa sida napa mboten ayo mampir terus pinasu tapa
padha ora apal ya apa gerongan sinom. Ora kok perkara ora apal ning ngono arep ana sing degane, arep ana ndase kan ya perlu. Heeh. Ora tau iso pas mulainya iki ra mesti dadak ameng sih aneh. Ambil ijo. Yes ora apa-apa. Mangga. Bapak Haji Purwanto ya muga-muga kanthi sinom parijata kuwi iso dadi srana panjenengane sehat terus. Sing dikarepe ya ngono. Uga penyanyi Raka Mas Rio Condra sing nang dalem selalu streaming nek cedhak mesti mresani ning saka kadohan. Ya. Matur sembah nuwun ya Reng. Ayo karep diteruske sore mau pamundutan sing gurung patiya sing lah urung kok urung pati ya. Sing urung diaturake terus. Iya. Kowe kok meneng wae ngopo to, Gong? Kok atiku susah ngopo ya, Tru? Hah? Atiku kok susah ya. Gareng ketoke seneng apa ya seneng kok. Aku ki tak gawe seneng kok angel ya. Mbah, ayo. Mbok menawa kuwi ana pralambita sing elek. Mbok sik apik terus cangkeme. Kowe iki karo dulur kok kaya ngono. Ora ya ming ati susah ki kegawa apa kowe mas kok omah ditangisi anakmu. Ora. Tangisi bojomu. Bendina. Bendina piye maksude? Nek ora tak kei idit ya mesti nangis dae. Ha iya. Ya dinehi Gong kuwi kaya lair karo kayaning batin kuwi ya diparingi. Mesti ning kok tetep ora seneng ya aku atiku. Ya wis ora apa-apa wis. Gareng wae sing nembang. Aku tak ngrungokke wae kok. Delok apa-apa kok kaya katon memeng ta aku ki, Tru. Oh, lah edan. Kowe iki biasane sing sok seneng delok sego. Ora seneng aku. Bojoku ngliwete tak tendang ki, Mang. Oh, to. Ya ndelok panganan. Ora seneng aku apa-apa ndelok apa-apa ketok sedih. Ndelok duit seneng. Oh. Aku jenenge ora sedih ora. Ning pancen randidit randiyan. Tak tonyo kok padake kaya randidit randiyan Udu iki serius terus. Oh iya. Iki mau ana transferan terus saka endi? Saka bank. Saka penggemar sing lumantar streaming ditransfer lumantar ya kuwi ATM ya ingkang masuk ana ing rekeninge presiden ki mau wis WA karo aku wonten sing transfer Pak tenggen rekening kula nyuwun lagu jenang gula. Wah lah dalah kaget aku terus. Mbok sing apik ora ngono kok wela dalah. Iki sing kepareng nampa transferan Mbak Tiwi. Oh iya. Lagune jenang gendel, jenang gula, pelok barang jenang gula. Ya. Ayo wi. Jumeneng. Iki ya ana sing kepareng ngersake saking Tri Lestari wonten Hongkong. Nyuwun tembang kangen. Oh iya. Kowe lah sing dijaluk ya Mbak Ana Pertiwi. Oh iya. Sampun transfer wonten rekeningipun Mas Indra ingkang nyepeng streaming. Oh iya. Kagem Mbak Tiwi 150. 127. Wah, dadak nganggo 2000-an reng. 300 kok ya. Senengane arep dilong-longi ora. Ayo Togong mbok nyaut-nyaut. Ora tekane tangane aku sedih tenan. Ya wis. Tak ngrungokke. Saya
muni lagu jenang gula iki. Ya dibawani Tembang kangen apa jenang gula, Pak? Sing iki kangen ora tembang kangen, lagunya kangen sing pitung sasi lawase. Nek sing nggonamu rak jenang gula. Nggih. Ha kira-kira kene iki jatahmu 300 nggonamu ditransfer pira? 400. Ayo jenang gula 300 kalah. Kae model wong main wae. 300 kalah. 300 kukut, 300 kukut. Lek sing 400. Iya, wae isih bathi 100 kok. Monggo. Engko nek Mbak Lestari nyuwun dibalekke dite ya tak transfer 300 ning Hongkong kono. Kok diterke. Lho. Ah tekan Hongkong kok diterke tenan cekor. Oh iya ya. Hongkong ki ngendi? Lor Gose. Lor Gose dengkulmu kuwi ora. Hongkong ki luar negeri. Ya, monggo. Asian Games. Asian Games. Iki olahraga kok. Wae daerah Asian Games apa? Asian Games ki pertandingan olahraga, ora nganggo games. Asia yo Asia. ASEAN yo ASEAN kok Asian Games. Mau ora tak nggo. Ora apa sing ora dienggo? Kasihan game ki mau. Oh, ora lucu to, kowe iki ngayal kok kandhane. Ngumpani ning lader. Iya, monggo. Ora masuk kok ngumpani. Iya. Yogya Nira Kang para lamun bisa Nah, iki dienggo kas wiyaga. Sak yuta 800. Ya. Sinden sih. Sindane mambenge do entuk akeh-akeh. Entuk 700, entuk 500. Iki saiki nggo wiyaga, sesuk nggo bayar mancing bae ya, Truk. Ah iya cocok. Bayar mancing sing ora seneng mancing kuwi padha ora. Sing seneng mancing mung sebagian kok. Kowe barang yo arep melu gandul. Wah, aku wis ora mancing saiki. Oh. Aku wis ora seneng aku. Aku saiki golf. Golf ora. Mangga. sirahanu lato Do ing ngene. Cari sesuk libur sewengi sesuk awan iki sebagian kanca-kanca pengrawit ki arep mancing ring. Lha kowe iki paling ora teko blumbange tok tebaske. Usule sapa kowe? Ala kok kepenak banget. Aneh-aneh. Ngene lho ring. Sebagai pengarep, aku mburi wae gelem kok. Pengarep apa? Paling ora gawe seneng kanca-kanca. Aneh-aneh ora. Seneng ya golek dhewe-dhewe kok. Mangsa bareng kok. Anggepe. Kowe iki senengane usul kok ora mathuk. Ha iya. Ya ora ana mbayari separo. Separo teh sapa? Lah kowe kira-kira arep melu ora? Melu nimbrung. Tetep swadaya iki to. Ayo mbok yo bayar. Ora sudi. Lah iki padha karo timbal balik kok. Kok timbal balik? Ha iki kanca-kanca ben bengi tak bayare. Aku ora ya melu genti dibayari mancing. Lho. Aku iki piye to padha karo bayare tok jaluk meneh. Ha ya meneh dadi watakku kok.
Nekat tenan. Ora nekat pancen kaya ngono kuwi kok iya. Iya. Edan tenan gareng. Pambegane kok dadi kaya ngono. Ayo men saya moncer kok. Saya basi yo. Ora iso disalahke tenan. Pokoke sing gedhe tak pek. Lho. Piye kuwi? Wae sing gedhe nggo aku kok anggape apa. Ya iso mancing nek ora saka aku saka sapa? Lah. Edan tenan ora. Alah wong ana pambegane kok kaya ngono ya. Sakarepku kok njur usul kon bayari dengkule atos kuwi. Kono sing do seneng kok kene kon bayari. Swadaya nggih kanca-kanca. Oh, kuwi kanca-kanca arda urunan. Ayo kuwi jenenge apik rukun. Iso urunan ngene iki rukun. Manunggalake rasa. Heeh. Hari iki wis wae truk ketoke ora seneng awak dhewe gara-gara iki. Sebo wae ya. Ya. Ana sing muni aja duja wae Dik. Ah piye mayang ora entuk omong. Glondoro Janaka wis ketok. Ya wis dirambung iki ge ayo sebo. Ya. Aran patih su aku omong lho. Ampun mutu. Ora. Lah aku nek kowe meneng aku nek ora omong terus nyenyet ngono kuwi vakum, wektune vakum terbuang. Iya. Ayo. Ayo dhewe. Kapok ora kowe? Cakepane apa? Apa rumangsane? Jenang kula. Monggo. Thank you.
neno neno monggo sing kangen sisan ora? Boten. Kowe kok mboten piye? Atene ditirakake kowe. Kangen sisan 700 lho, Wi, lumayan lho. Heeh, ki mau jenang gula transferan 400. Kangen njaluk Mas Endra wis ditransfer 300. Ya saka Bu Lestari, iki lenggahe ning Hongkong lho. Adoh lho iki. Tembang kangen, Pak. Kangen. Nika Mas Indra tembang kangen. Ya wis tembang kangen. Ya. Ayo kangen ki ya nembang. Ora do guyu. Serius aku iki. Nggih direncangi nggih. Sapa sing ngancani? Nggih sinten? Loh, adidom loro nek ngancani 150 Dhewe wae kok ya. Kok golek duit ki angel lho. Heeh. Durung karuan ditransfer lho. Iya. Tembang kangen dibawani. Ya ora apa-apa tok rangkep kabeh ora apa-apa. Nggo nukoke dot anake. Iya. Ngono kok ke susu anake. Ayo. Mangga. Mawi bawa. Iya, komplit kok ya. Nggih nyobi megatro nggih. Hah? Nyobi megatro. Tembang megatro. Ya. Coba. Yen mangkono Kang Mas aku trima Adus. mundur Ya. Yen mangkono Kang Mas
Aku trima mundur. Oh, berarti lagu Aku trima mundur. Aku mundur alon-alon. Kuwi saka Megatro ya, Tru? Ora. Lagu kok aku mundur alon-alon saka Megatro. Terus tanpa guna tansah hati-hati lho, gamelane dhuwur iki. Wah, meh bae kecedhek iki mau. Engko durut. prayoga aku Mundur meneh. Ada? boten Apa? nyingkiri Iki mung tembange wong mlaku ketemu telek kok, Tru. Kudu disingkiri mbakane kepidak. Ha iya. Ha ngono ki lho kok aku seneng. Aduh sedih aku, Tru. Oh iya. nadyan yakti nesu madot pun pun Wah, lagane meng sithik banget. Ha tak kira Megatro ki sak pangkur Semarangan. Ya ora dewi-dewi kok ya. Tibake tembang kangen. Yuk, mengais rezeki, mengais rezeki. Dudah celengan, dudah celengan. Ya. Monggo tembang kangen. Monggo, yuk.
bareng jan ora kaya adat sabene linjugan nganti pecicilan. Mripate nganti molak-malik. Aku wis meh melayu wedi gila. Ngece kan kakane kira kok mripate molak-malik kok. Mbok dijitet reng. Mripate iki dadi ora kocak. Engko nek gogrok dengkulmu melocot ora. Senengane kok iki mau tembang kangen. Ya. Terus sing awal mau jenang gula. Ya. Kaya wis komplit diaturake terus. Ya. Keripik gedang keripik telo. Sithik edang waton rata ya, Truk. Bagong kok sedih atine iki mbok di takokke karo Bapak Semar. Kowe jane ngopo? Mbok nyawang apa-apa iki katon sepet. Kaya ora ana kerkat lan karkat. Sinambini dipriksa. Mbok menawa sing kliwatan tetembangan sing urung diaturake wis komplit kok iki. Wis ana siji ya, Truk. Apa? Lewong. Wis sing nyuwun Mbah Jumadiono. Paling wis kondur. Ya wis. Iki senengane kok ngono. Iki piyai sepuh Mbah iki paling wis setengah 11 mau wis ngantuk. Mau wis sepuh kok. Iya. Mbah Jumadiono saka Klodangan keluarga Mbah Kaum. Lho, piye iki? Mbah Kaum kok nyuwun lewong ki piye iki? Jajale lendongane genduran piye nek wis pun siap sedaya sampun dadi lewong aduh. Ora kabul to? Iya. Ya pancen sing jeneng tembang liwong iki pancen ya meracuni dari berbagai umur kok ya, Gong. Ayo. Ane sing wangun ya nom-noman nyuwun liwong. Mbah Kaum e. Ayo. Ya. Arep diaturake ora, Gong? Kok gedhombengan to terus ya iki mbribeni wong turu. Wong iki mayang yae niki ya mbribeni wong turu. Heeh ya. Ha iya. Nek ra ditanggap. Ha iya, mulane kuwi kok ya. Ya. Oh wis ah ora kegojek kokean ya ora prayoga, sian ya ora prayoga. Ya engko nek Mbah Jumadiono ki gelo penggalihe ya engko iki mau ana ketoke ana di T100 ya dibalekke. Ha iya. Engko Mbah niki mang tuku kaset mawon lungokke saben dina. Mboten sah ngenteni wayangan. Ha iya. Jeneng yaning talaga kadi langit. Mambang pantepas wulan pamaneka bintang kulya kusuma yana sumawur
Semarikoden prayitna semuriris semuriris eko balik lah kok ora kaya adat sabene anakku ledo gegojekan biasane sok randa sawetara lah kok iki ming sak nyukan wis sowan ngersaning bapak sing siji ora lahir batin apa lek gojek sapa anakmu sing ragil lho jare mau tak jak omong-omongan muni atine iki sedih nyawang apa kaya wis sepet ngono Bagong eneng apa tole embuh Pak rasane kok aku ki kaya ora iso seneng atiku ngono lho Pak ya sebabe apa padu karo bojomu rak aku ki sakinah mawaddah warahmah waduh gayane ora rukun aku karo mantumu apa duwe perkara tangga teparo ora aku ki wong sregep lah ngopo kok sedih ambuh radong aku Pak aku ki kok ngimpi apa ngimpi ki untuku pidhel Pak untune copot jarene wong ngerti untune cepling ki arep kelangan jarene ana sing arep ora ana mbuh kakangmu mbuh sedulurmu mbuh sapa sing ora ana mbok tolong Pak dijawabke dadi mati gareng wae sampluk menclak sembrono wah sembedeng tonyo sisan kene iki anake cilik-cilik padake rasa to gagas wis sing baku atimu seneng nek pancen kowe rasamu sedih nyuwun ngersaning Gusti supaya atimu digawe seneng wis bola-bali Pak mbok pirang-pirang dina iki kok aku ki ngewangi bojoku masak rekane ngrajang lombok ya keperang drijine kena lading rekane mlathoki kayu ya keneng jempolku wah jan kok kaya wong kok kelara-lara ta aku rekane ngewangi anakku kembulan mangan ya entek wah awi jenenge ora kesonjombaya pancen kowe iki bladhok nggone anake barang dipangan embuh mer aku rasane kaya wis memeng ae lho mau aku dampiri gareng dijak gara-gara mau jane aku arep izin mbuh gara-gara kok izin ki ora entuk kewajiban kok izin wis rasa to gagas tole wis nek ngono kowe rasah nendi
Nek upama iki aku sowan ning Ngamarta kowe neng omah wae nek atimu ora jenjem atimu ora kepenak no Bagong miat langeneng kalanggiwan agar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga katrenjo praptaning Raden Arjuna karya kagiat sang hyangning para Pandhawan wae Semare koden prayetna semuriris koden prayitna semurire seka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi le ngombange ora nganggo aturan mir aku ndemong lho iya aja kuwatir Semar Iwanto nyelekop ora ngambah telu barang ngambah telu bingung kok binun anggere salah titenono medun tak kampleng iwonongen wah wis arep dapukan gleleng kowe kok totoh nyawa iki sing demung ndara kembar lho Tru nekula karo nekuli iya wis kuwatir ora apa sasae lho Mar ora ngerti-ngerti mangu wopek sih manyura tratapan aku wis tuku ki wong cah pinter kok paketan wae lho iki Mar Kakang Semar wilujeng den rawuhipun iya nering sambikala bekti kula ndara nala garing tak tampa bekti kula Gus nala garing tak Petro tak tampa kok nala garing kabeh ayo sing ketok aku kaya ora-orane padake bekti kula ndara Bagong tak tampa enten apa rawuh kok pasuryane ora kaya adat sabene enten apa ndara Wih, ngandel ora. Gawe tratapan. Dodo kamu ki ora sero-sero. Aku wis arep nabuh. Kapok ora we. Senengane kok nek kleru rasane lho, Mir. Ora. Enten apa, Gus? Kakang Semar. Kula. Aku butuh karo anakmu Bagong. Enten apa? Ngandel ora tanda-tanda iki. Lah aku sedih iki, Tru. Lah ngopo? Kok Ndara Janaka kok butuh karo aku? Omongan aku ora ndedhe. Ndara Janaka kok ora golek utangan ya. Ndara Janaka kok utang kowe iki njur, wah kowe iki nguyahi segara. Wis asin ya? Wis. Butuh karo kowe iki mbok menawa dijak omong-omongan apa to apa ngono lho. Ya wis, maju kono. Bagong, terus Bapak darahmu butuh karo kowe maju kene Bagong enggak ngesakaken dan mikunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung
Bagong, Nun. Kowe tak takoni wangsulan sing jujur. Kula niku wong ora tau gara, Ndara. Napa sing kula aturke niku jumbuh kaliyan ati kula. Ati lan lati makarti. Iya. Kowe iki mau saka ngendi? Lho, gara-gara. Sadurunge gara-gara dandan cara Bagong. Kula mboten teng pundi-pundi, kula medal nggih mung gara-gara niki. Bagong, Nun. Nek kowe ora jujur aja takon dosa. Aku ora bakal wegah midana karo kowe. Sik to, masalahe niku napa? Ngerti ora? Ha ora. Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ngamarta paring dawuh. Yen to kowe wani nggibang Kakang Mbok Banowati, ayo ngaku apa ora? Waduh iki terus sing marai aku sedih. Ora gong kok kelakuanmu kok kaya ngono to? Tak modasmu lho. Kowe ngerti to aku ki nang omah terus. Aku ora lunga nang ndi-ndi. Lah kok wani kowe nggibang Ndara Banowati? Truk. Ora memperkeruh suasana to. Wo, berarti kowe lunga nggawa tas kae to, Gong. Tas go ngembleki ndasmu iki. Kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan. Den kula ora teng pundi-pundi. Anak kula kok nggibang Ndara Banowati niku anak kula niku pahitane napa? Omah ming kari kompor tok. Nggibang Ndara Banowati niku terus pahitane napa, Den? Ampun percaya karo ngendikane wong. Ning diteliti kula niku mboten pripun-pripun, Ndara. Kurang seru kok kowe. Oke. Ameng sing siji sing seru ki meng ngintil apa piye, Gong? Ora apal-apal ora. Sik aja bahas aku nabuh. Iya. Aku lagi dijak rembugan Ndara Janaka iki. Bagong, Nun. Mingkari ngaku apa ora? Mingkari ngaku apa ora? Estu kula mboten pripun-pripun, Ndara. Yakin sumpah nek nganti kula niku ngapusi kalih Ndara, lah mbok kula manut dinapak. Malah dolanan drei. Iki pusaka aja sapenake di. Nek kowe ora ngaku tak longgo warung madukmu jebol. Truk, ajak-ajake ning warung. Wo. Kowe krungumu apa? Tak longgo warung wadukmu. Entekno aku sing bayari ngono. Gong, kowe iki dalam bahaya ora lucu sik to? Iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sapenake dhewe. Kowe iki didepi keris ngono kuwi. Nek Ndara Janaka nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kok longgo warung. Ngosmane kok nek warung tenan aku kandhani, Gong. Truk, iki kondisine genteng lho, Truk. Ora glece sapenake dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusakane nganti aku disuduk, mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet kowe. Kono kawan malah mlayu ora wani mangsulan karo Janaka. Cetha mbok singetake gedhoamu ingkang murang tata, Bagong. Terus, nek cara mulih nabuh kaya ngono kuwi kowe gampang kesel. No penak wae. Engko nek diseseki dadang ngono lagi keras. Ning iramane rasah tambah. Nek tak dadang nek ngono. Wah. Rambuté gondrong kok susuh emprit. Langgo mikir ora. Konjur apa-apa Ardiaya, aku pitil tanganmu nek carane kaya ngono kuwi.
Ha iya ya. Oh, Semar nesu kae. Awak dhewe ngomong tanpa topik dalam pewayangan. Semar nesu. Ah, Bagong nasibe piye? Wis, bapak kae wae ditutke. Yo. Ngandel ora wis iki numusil aku ngrajangi apa-apa kena lading ngampaki kayu kecocok sikilku. Aku meng arep diarani Gebang Banowati. Anjo aku ki posisine sebagai apa wis coba. Nek aku ki satriya, nek aku ki paling ora ya sing duwe pangkat, duwe derajat ngono wangun. Ha meng kere kaya aku kok nyenengi Banowati. Monggo kana Prameswari cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang. Kok Ndara Janaka kok tanpa ndek pikiran kaya ngono lho. Monggo Ndara Janaka iki nek wis nesu tenan ngasta tespen ngono kae. Mesti wong iki pateni tenan wis ora iso dindakke tenan. Ha cipate Ndara Janaka pancen kaya ngono. Wis jan ngrekoso uripku iki aku ndelek ya mesti kecekel wis aku nek ora golek cara supaya ora kecekel Ndara Janaka modar tenan aku. Iki mumpung ana tulisane apa iki? Telaga Njonge. Aku kok le mayu nganti tekan Semanu ta iki. Edan. Wah, wis cilaka tenan. Monggo lagi kimplak-kimplak kaya ngene. Wah, jan. Coba Ndara Janaka sengara gelem nyemplung telaga. Aku ak nyemplung telaga iki wae. Nengah rak sengara dipateni karo Ndara Janaka sing penting urip. Dasare aku ya pelatih pon. Wage kliwon. Paing Jumadilawal, Jumadilakir. Nek ora ngono ora rampung-rampung ki aku ndak tak nyemplung terus mbecang. Mbecang iki ora ngerti. Bedang ki ora nganti klelep ngono ning sikile mancal-mancal nggi ngono ki jenenge bedang. Aku ya iso nek gaya dada. Renang ki paling tak senengi gaya dada kok. Anggere wis cek ngono. Mengkari sikile ngene-ngene wis beres teto kemambang ya. Nyemplung ah.